Kenalan kene saya. Iya. Aduh, beh, rutu kabeh ini. Ji, to, telu. Nah, iki lho Pan. Iki bayaran kome kabul selama awake ngecat kandange kabul kae. Kuwi. Lah yo iki didum bareng ngono lho. Yo, oke. Didum yo. Yo, wis 50. Aku 50 yo. Kene 50. Nah, aku yo 50. Pas to iki. Adil to? Adil. Oleh kan 150. Iya. Umum ora ngono maksudnya. Bah yo keumuman no. Wong kerja 3 dino oleh 150 iki. Yo kene lek ono 50. Kuwi aja. Jenengmu umum ra Mosok umum. koncone 100 kono 200 e. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa piye wis iki wis pas iki. Ya wis lano. Deal lho iki. Deal. Oke. Bah, iki piye, Mak? Ajak iki blonjok ning idul ngono. Wah, 150 cocok iki. Lah belanjane apa to? Yo abu-abuan no awake dhewe. Aras kakon. Astagfirullahaladzim. Peh ndak apik wi sumpah. Ndengaran soalnya mijane nyapa kowe iki. Neng jeruan amoh mak wi. Tenan lho kuwi. Lah timbangane kuwi mbok nggih ngono iki lho. Anggoran tinggi sing luwih bermanfaat ngono lho. Lah apa sing bermanfaat iki? Yo tinggi nyanyi ngono to. Astagfirullah kuwi malah nemen. 150 kuwi urung sak mangkune. Ora oleh 150 iki sak mangkune. Ora oleh apa-apa. Yo engko mboke anake anu kae kan rodok murah, rodok miring ngono lho maksudnya. Anake sapa? Anake anu kae. Sapa lho? Anu to, Tamirin lho. Iya. Oh. Jan wong. Lah Kuwi iya. ae. Kuwi ae lah yo. Cocok. Cocok. Cocok ya. Yo wis yo. Tapi tak pikir-pikir dosa lho mak ngono kuwi. Wis kerja ora oleh apa-apa, malah ning awak malah saya remuk. Wah, engko saya suwi saya dodro engko. Wis tak mulih elekno. Wis to pisan lho. Dosa. Eling sing kuwasa. Wis lano yo. Balik sik aku. Yo yo yo. Ngono dadak mikir dosa lho. Ki opo lho menggo iki? Ora ngerti kesenangan dunia jan mendo. Kerja kan butuh hiburan barang. Ben awet urip ngono lho. Kayak ngene kan nyekel duit, nggih nyanyi kan betah urip. Kasihan, Ngapunten iki. Mboten gadah wang pecah iki. Niku nggih purun, Mas. Lah mosok to sampeyan arepe sedekah datang duit pecah. Wong sedekah ki mboten enten rugine lho, Mas. Semakin gede sedekah, semakin gede rezekine. Ngoten lho, nggih, pun saestu sae niku. Pun iki nek wonten kula sedekahne jenengan nggih. Sampeyan iki mboten nanggung to, Mas? Nggih niku. Lah niku enten tasik malih ngoten kok. Niki damel mengke niki. Insyaallah dijoli karo Gusti Allah, pun mboten usah kuwatir sampean ki. Niku tenan nggih niku. Saestu niku. Niku niki. Mboten ngapusi. Niku dados amalku nggih, Mas, tak dongakne muga lah bojo sing ayu. Amin. Dadi sugih Amin sampean. rabbal alamin. Niku ndak pisan. Niki nggih. Nggih, nanggung to, Mas. Oh nggih, pun enten sama Ah. dongane kula munggah kaji ngoten lho. Nggih munggah kaji ya umroh barang wis. Ah nggih niku lho. Niki kula tampi nggih. Nggih, matur suwun kula. Pun Nggih, sama dongane. kula matur suwun. Nggih, nggih. Muga-muga lancar rezekine, Mas nggih. Nggih, mugi dadi amale nggih. Nggih, sampun kula nyuwun pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lho. Piye to sikile iki? Pak, sikile kleru, Pak. Nggih, lali, Mas. Ngapunten. Iyalah. Wis sikile dingklang pikun pisan. Gamal, Pak. Muga-muga awakmu undang waras.
Kayak kesel toh. Alhamdulillah. Makane toh sekolah sing dhuwur, ben kerjane gampang. Lah ngene iki arep melu proyek. Dina 70.000. Nek ngene kan gampang to 150 sedelu teh. Wong kerja nek menggunakan otak ya ngene iki ye. Ora kaya wong-wong kaya okol ya digunakne. Bodohan macam apa? Bodohan kok dipelihara. Alhamdulillah aku iso berbagi. Ngamal kuwi penting, Mak. Sedekah kuwi penting ngono lho. Untung aku iso nglembuki mengguk. Ora ngono ya nyekel dhuwit aku. Aduh. Loh, nang ndi? Oh iya, Ding. Ning sak kene. Loh. Alamak. Loh. Nanti duitku. Alhamdulillah. Wong kene iki boyo arep dikadali. Yo ora iso to, Le. Oh, dasar nalar celeng, kerja bareng-bareng, duit arep bondet dhisik. Cair. Ngene kan lek nyekel duit ya dangang, mumet-mumet ya ilang. Dangang mumet. Nyekel duit utangnya dipikir no. Waduh, lurah iki. Mbah Lurah. Wong iki mau ki arep nggonmu to Mbah Lurah. Arep tak cicil utangku ki. Mosok utang 500 arep kok saur ning akhirat. Mbah Lurah, cicil sik 50. Apa ki kok 50? Eneke ya kuwi lho 50. Mang mbok cekel akeh kok. Alah kleru, lek nyawang iki kleru. Wes kene. Jeruk truwet lho rogoan ora enek. Hotel endi mang? Ora enek wis mek kuwi lho duwike iki. Peh aku roh dhewe kok. Wis mek 50 ki lho. Enek apa ora? Aja ngapusi aku. Mbok tenan to. Sumpah aku, sumpah. Aku ora percaya. Ora enek ya ora enek lho. Lah kuwi apa kuwi? Aduh, aja ngono Pak Lurah. Aduh. Ini apa ini? Kok me 350? Wis mek kuwi yo. Kurang 150 ora apa genepi nyapa lho. Wis mek kuwi eneke kok ngengkel. Kok cek carry. Aduh. Kurang tengah Pak Lurah. Ora pas kuwi. Aduh. Kurang tengah. Nah, yo kuwi lho. Aduh. Yo kuwi lho. Pas kuwi. Aduh. Kayak ngono piye? Wes. Wah, kuwi eneke kuwi. Kurang 150 to ya? Iya. Wis kuwi eneke gek ngali ngono. Oh wis sing aliyo kowe arep ngalih kok ngono ngalih. Wah. Belajar ruwet arepan karo aku. Mana bisa.
nyapa ning kene iki? Cibek dah su. Nyapa lho? Lagi mlaku kok wis enek wong nagih utang. Lah, wong ya aku ilang duitku kok. Lagi cekelan duit lho aku. Ilang piye lek duitmu? Mbok ning sak reneng to tibake. Ilang nyeblok nang ndi tak karuan. Maksudmu piye? Duit ning sak piye? Ya maksud kuwi duit sing didum awake melu kan tak sai ngono lho. Duit genah wis dum rotol. Lah iya, Lah jaremu duit sing ilang kok saiki sing piye neh kuwi? 150 tak sai kanan, mang iki ilang nek parang ora ngerti aku iki. Kuwi tenan apa ora kuwi? Tenan lho iki. Tenan lho. Tenan. Wah, ngugek ngapusi kowe. Dak, wong aku ngapusi piye lho jane. Wong kene babane boyo arep kadali. Ya ndak bisa no. Meh keceplosan. Dibantu tap-tap layar ya Kak ya, dibantu tap-tap layar sampai 30k. Nanti kalau sudah 30k aku bukain semuanya ya, aku bukain di semuanya. Yang nge-gift donat nanti aku kecup dari sini ya Kakak ya. Yang ngasih paus aku buka-buka deh ini semuanya. Jangan lupa dibantu tap-tap layar ya Kakak ya. Wow, siapa itu tadi yang nge-gift? Terima kasih ya Mas Yanto Ketro sudah nge-gift anjingnya. Ya ampun, terima kasih. Terima kasih ya. Sudah bergabung Mas Temon. Mas Temon silahkan di tap-tap layar dulu ya Mas Temon. Waduh, di gift donat. Sini aku kecup Mas Temon. Terima kasih ya Kakak yang sudah bergabung di sini. Di 30.000 orang dibantu tap-tap layarnya ya Kakak ya. Waduh, kok Mbak Lurah? Teman-teman nanti kita lanjutkan live-nya lah ya. Kayak nyapo melentuk neng kono kayak lo. Nyapo neh warga kuwi. Mbak Leha, Iya Pak Lurah. kayak nyapa kok gledak neng kono ki lho. Aku stres Pak Lurah, aku stres. Ngene iki rasane sirahku pusing banget. Kayak apa lho sing dimumet iki? Sing tenang iki mau urusan donya. Justru urusan dunia kuwi lho Pak Lurah sing marai pusing. Pak Lurah ni mantut dugi pundi? Monggo pinarak mriki. Pinarak. Ngoten. Ngersane unjukan napa, Pak? Wontene kopi tapi. Lah ngono kok ditawani. Enek kopi ya kopi ndak apa-apa. Mbak Leha, nek enek tambahi susu ya, didik Siap Pak Lurah. Sak crit nggih. Kok mesak cerit ki pitene iso ya rong cerit to. Iya to. Wong gula ra duwe kok njaluk iki susu. Eneng-eneng ae. Monggo Pak Lurah unjukane. Atur suwun ya. Nggih Pak Lurah. Niki wau sios diparing sak cerit napa mboten? Nggih, rong crit malahan Pak Lurah. Rong cerit. Nggih. Mantap. Pripun Pak Lurah? Mantep iki. Ngenten
Ngeten lho Pak Lurah. Ya ampun. Enten apa lho? Balik ya. Kula niki badhe nyuwun tulung. Ya pun apa? Tapi kula kok isin aja ngomong. Wes tara isin. Arep jak tulung apa? Tapi Pak Lurah saged to nulungi? Ya nek saged dulu ya pangkas ditulung. Mboten-mboten cah kuwatir iki lurah ge pangkas mengayomi warganya ngono lho. Ngenten lho Pak Lurah. Niki uwas tenggriya kula kok telas to. Kula niki wau dereng tumbas uwas, kek dereng sarapan enjing niki wau. Menawa kula ngampil yatrane jenengan angsal. Iya ya. Angsa. Pun. Jangan khawatir kabeh beres kalau Pak Lurah. Nang. Lek menawi wonten nggih 1 juta mawon. 1 juta duit opo? Niki enten tapi tolong 350 ton niku tasian. Nggih pun boten napa-napa. Niki mawon nggih kula tampi Pak Lurah. Terima kasih ya Pak Lurah. Nggih. Wah. Ngene carane ra sida pijet aku engko. Lek masalah pijet mboten usah susah Pak Lurah. Mengke dalu kula pijeti. Full service kagem Pak Lurah. Wah, full iki. Nggih. Plus. Nggih nek ngoten mengke dalu kula mriki nggih. Nggih. Nggih sampun kula pamit ados riyen. Nggih. Wah, monggo. Nggih, ngatos nggih Pak Lurah. Nggih. Nggih. Lurah jan matane. Wis kene iki lara wutu. Duit dijaluk lurah. Wah ngerti ngono duit mau wis tak tukokne obat iki. Lurah. Cuk. Oh, kok saya lara toh? Full service gigi sakit. Tenan apa ora iki Mbah iki? Wah, jajal sik. Mbah Ri. Nuwun. Mbah Ri. I'm coming, go to. Anda sakit di sini rupanya. Anda tidak punya duit, saya juga nggak punya. Rasa guyon lara untukku. Ndang mapan nuno. Sing ngobati tenan apa ora? Lele aku ra iso lho, aku ra mungkin pasang plakat gede ke nyok. Ya sedang lekno. Ya, Iki langsung apa kene Mbah Ri? saya ngadeg sik kene. Iki prosedur wae duran ngono. Ayo. Sing tengen sing kiwa? Kanan. Oh, sing kanan sik, meneng. Iki pas ya wisan. Heeh. Aduh. Sik tenang. Tenang. Wong sopo iki? Wes, rada anyep to. Saiki mapan kene. Ngono. Nah, mapan. Jajal tak periksane. Apa sing gare lara iki? Sing ngendi mang, sing tengen ya? Heeh. Nah, mangga buka matane. Cek, jumukne alaten neh. Mas ya, Mas. Saya semene. Oh, aduh. Tenang. Iki opo iki? Mapan ya, siap ya. Heeh. Apa alatmu koyo ngene iki? Iki prosedur kok ngono lho. Ya ngene iki. Oh, ngono. Ora, yuk. Aman. Dokter gigi liyane kalah karo aku. Yo. Piye wis ready burung? Wes. Sik. Nah, Nah, itu enggak. ada. Sik, nyelempet. Iya, ada. Sik, cuma alat. Ndak ngatasi iki. Iya. Ada. Sik. Alatku anu iki, ning neh sik cuma neh. Aduh.
Kowe iki satenan ora Bari? Wah, cangkem ku loro kabeh. Cek, tenang. Wis to, iki engko mari-mari manut aku, penak-penak. Ya. Oh, ampun Bari. Ampun. Aduh. Ampun, ampun. Oh. Iki jadi satenan ora Bari? Piye, wis penak, mari to. Ya bener penak Bari. Ning carane ya ora ngono. Tapi mosok ngene iki Bari. Ngene iki malah wedi arep balik rene neh. Sing penting lah yo mari to. Terus tak Bari. Aku tak pamitan balik dhisik. Ah, iya Terus iso. suwono ya. Tangga ngomongane ya. Ya, suwono Ah, ya. Oke oke. Asin pertama iki. Bener apa ora to iki? Bener marine, tapi carane kok ngono. Sem.